Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Girl, tuane nyong kuwi sangka manis-manis e blas. Perintah sing ora genah. Tangi wae, ke ana wong mumet ke. Tak ceritani. Aduh, oseng ke. Duk-duk kok ngurumit. Kaya bakal kabot. Metan bisa main nyantai. Oh iya. Apa tuh? Duh, tak cerita nih kayak gue. Lah wong bojo nenyong kan arep lahiran. Kuwi mertua nenyong perintah kon lulu pokon bayi. Lah ya bener. Sana wong arep lahiran ya kudune jagse koe nek ya lulu pokon bayi. Siap-siap nek apa bae. Perasaan pokon bayi daerah kene langka langka anane nang toko sebelah kidul Iwarmi Iwarmi iya nah wi nang sebelah lor ana kae Mbah Kliwon nah iku kok malah mrene kok lah kuwi sing gawe nyongna wis tak parani ndak aduh-aduh arek toko kidul toko lor yo kuwi langka kabeh mertuanya bubruk kon perintah cepet-cepet kok lagi kumpulan dia nah orang ya tuh gelepungan pasar kan karo gak ini jelebihan apa kayak samping aneh nang rumah kabeh ya ketemu kabeh karo dukune lah kamu ngomong mau ketemu kabeh lah mertuanya nyongkui kan ngongkone luru dukun bayi. Iya. Nah sedangkan sing tak parani mau sing ketemu mau wis pada tua dukune laka sing isih bayi kuwi sing dadekne nyong pusing. Mertuane nyong kuwi ngongkone luru dukun bayi lurune dukun bayi. Sing tekok ya anak iso teng.